Nuwun Mas. Nggih, monggo. Pripun nggih? Ajeng ngindangi tunggak arang. Walah iki lho Mas, kayune. Iki kayu tunggak moni Mas. Istimewa tuwek keklek iki. Dadi atos tenan. Gek enten pirang kol Mas? Iki nek dilumpukke sekitar 3 kol. Wong sor galeng ngono kae akeh banget. Nggih. Gek sak kole kan pinten iki? Iki sak kole gur tak kon 700, Mas. Waduh, jeneng asal 300 to? Waduh Mas, nek 300 ki gur oleh kayu so kok ya Mas. Reti dhewe nek kayu so ki nek diareng mimpes Mas. Sak kol ngono paling gur oleh 2 sak. Lah nek kayu tunggak maoni nek diareng istimewa lho Mas. Babar. Tur nek wis dadi areng tak jamin ora nglanges, tur ora mletik Mas. Dadi nek dienggo masak cepet mateng. Tenan Mas. Nggih. Ya wis Mas. Engko nek anu tak kabari meneh wae nggih. Oh iya, tapi amit sewu Mas. Mengko nek misale wis payu ya ngapunten. Soal iki gur disik-disikan. Soal wingi ya ana sing nakokke. Tapi muga-muga wae engko nek pas sampean rene urung payu. Ya wis, ya engko tak anu meneh. Tak kabari meneh ya. Siap. Sun ya. Nggih nggih.